kami membedah cerita di kesempatan malam yang penuh kebahagiaan ini. Terlebih dahulu akan kami sampaikan mikrofon kami kepada pemandu cerita. Siapakah gerangan? Dia adalah Bung Dadung Prayogi. Ningkang maha suci, mugi tetap disayangi, memuja ningkang kuasa. Angsal barokah, tatkala sang Bagaskara merayap perlahan ke ufuk barat, kegelapan menampakkan dirinya. Bintang-bintang berkedip di cakrawala, dan rembulan pun tersenyum di balik mega untuk menghibur pemirsa sedaya. Di malam yang berbahagia ini, keluarga besar Sandiwara Aneka Tunggal Cablek Group dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita unggulan di tahun 2026, yang mana cerita ini diangkat kembali oleh sang narator merangkap sutradara muda Aneka Tunggal, Den Mas Dedi Supriyadi Haji Onokustoro Putra, yang juga dibantu oleh sang Astrada asisten sutradara Wah Joni Rengge, dengan judul ceritanya Singa Jantan dari Ujung Kulon. Singa Jantan dari Ujung Kulon, dalam episode Wasiat Pedang Gumarang. Cerita ini akan didukung oleh sederetan aktor-aktor dan aktris-aktris Aneka Tunggal kenamaan. Di antaranya Bung Ompong Renaldi Putra berperan sebagai Elang Sukma, A.A. Sudarka berperan sebagai Ki Bakri, Hairudin Sidik berperan
berperan sebagai Panembahan Pucuk Kumbun. Bung Karmandiantoro berperan sebagai Abdul Mubakir. Tommy Okiputra berperan sebagai Pangeran Sabah Kingking. Asep Brosot berperan sebagai Sabawana. Dadung Prayuti berperan sebagai Sudan Kalijaga. Ibu Dewi Nopitasari Cablek Putri berperan sebagai Ratu Kawu Nganteng. Ibu Devi Susilawati Cablek Putri berperan sebagai Ratu Winagun. Dewi Melodi berperan sebagai Dewi Angrum. Sarah Sehan berperan sebagai Sehan, dan peranan raksasa diperankan oleh Dadeng Praba Kesa. Jurus maut akan dibawakan oleh laskar-laskar aneka tunggal, di antaranya Wartaka Putra Daslam, Ari Kaswito, Dolog Pranaya, Sogleng Tempon Abilawa, Ratam Amijaya Angelina, Oying Pramuja, Gondeng Wiramantri, Bodong Sunjaya, Wisnu Saputra, dan Bujal Si Lensa Mata. Bodor-bodor kesohor, pelawak-pelawak kenamaan yang akan membuat canda dan tawa di malam ini, di antaranya Wapelo Cablek Putra, Nonok Pepen Cablek Cilik, Wah Joni Rengge, dibantu oleh Sondana Raksa Putra. Hadirin, seyogianya tontonan dapatlah dijadikan sebagai satu tuntunan. Untuk itu, harapan kami semoga Anda dapat memetik contoh yang baik dan membuang contoh yang nista. Harapan kami, semoga Anda terhibur selalu di kesempatan malam hari ini. Dan sebelumnya, pimpinan serta segenap kru yang bertugas di malam ini, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam pementasan kami nanti terdapat hal-hal yang dianggap janggal, menyingkam, bahkan dianggap salah, baik sindir yang kurang terukir ataupun tutur yang kurang teratur. Sekali lagi kami mohon ampura. Baik hadirin, selamat menyaksikan suguhan cerita di kesempatan malam hari ini dengan judul ceritanya Singa Jantan dari Ujung Kulon, dalam episode Wasiat Pedang Gumarang. Sandiwara aneka tunggal budaya tanah sirna, pimpinane Bu Dewi Nopitasari, pelindunge Prokos Wahyudi. Aneka tunggal tetap jaya, abadi sepanjang masa. Alamate sing pawidaya, sing pawidaya. Bebarengan ngarungi samudra,
tegel temen sirah ninggal kari lagi enak bebarengan dadi siji wong kabeh pada melu nangisi nyawang sirah ngadep ning ilahi katon pisan lagi iso ceni sampai kian nganese beli mari-mari awan bengi turu beli disalali beli disangka senokku bakal ngoloni keluarga najan wis langka sirah sing alam dunya tapi ning batin kayane ora percaya sing gawe sedih yening waktu sepi kelingan alemane saban dina isun lamun katon pisan lagi disoceni sampai kian ngenese beli mari-mari awan bengi turu beli bisa lali beli disangkano siraku bakal ngomong Oh, aku paling beda. Awas, Rai. Awas, awas, awas. Ada. Lagi enak isun lumaku
kasawang sing kadoan ana sosok wandan wong lanang Apa ananging maneh? wong kucilik teman ya. Ya dewa. Mas Oi, wong ireng biang. Anu namanya Mas kayak ngapa satuane ya? kayak kita wong cilik Duk melu gak Mas? melu, ongkos dewek melu mah. Ah, satuan apa maning kelindan? Tapi rerungone beli adoh. Wis janji ning batin ora buru-buru kawin besok gelem rumah tangga arep pilih-pilih dingin ora luru bagus rupa ora pandeng sugi dunya arep luru sing setia nerima apa sing ana mong sakit 2 kali larane setengah mati pisan go pengalaman aduh eman hari banget kita bawangnya biasa kura ini bener ternyata lambene dawa Sembarangan kita ngomong. wis janji Apa? ning batin ora buru-buru kawin besok gelem rumah tangga arep pilih-pilih dingin Oh, sombong teman. Nang apa sih aku mongkok? mabok Semengene harume mabok manggung kono orang pojok. Ngake cinta mung mandeng harta ngomong sayang karena rupa Mas Apa? dewekan bae sampeyan Ya dewek kan kita mah. Ah, seneng dewekan buka. ngake cinta mung mandeng harta ngomong sayang karena rupa kudu cinta yen lagi susah kudu setia yen lagi lara iku lanang kang utama wis janji ning batin ora buru-buru kawin Los temen. besok gelem rumah tangga arep pilih-pilih dingin Waduh. ora luru bagus rupa ora pandeng sugi pangkat arep peluru sing setia nerima apa sing ana emong sakit 2 kali larane setengah mati sepisan kok pengalaman aduh eman rokok aku Aja sombong sih aku nok tadi wong watu nar pilih-pilih. Mama Cynthia Mama Cantika wis janji ning batin ora buru-buru kawin aya Cantika besok gelem rumah tangga arep pilih-pilih dingin aya Cantika panitia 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 aya Cantika Ake cinta mung mandeng harta Lo rairi los. ngomong setia karena rupa Ake cinta mung mandeng harta
ora eluru bagus rupa ora pandang sugidunya arep peluru sing setia nerima apa sing ana mau sakit 2 kali larane setengah mati sepisan go pengalaman aduh Stres bocah. wis janji ning batin ora buru-buru kawin senok gelem rumah tangga arep pilih-pilih dingin Sombong siraku. yakin kita mau ngomong rumah tanggaku malah Apa? dilarang mulai gak enak dewekan Molo paham kita kak. biasa-biasa mas lamben ya Lah kasih gelem lanang. angkat cinta mau mandang harta ngomong setia Cepat-cepat kak. karena rupa angkat cinta mau mandang harta ngomong setia karena rupa kudu cinta yang lagi susah kudu setia yang lagi lara ikut lanang Apa aja? kang utama wis balik yang Oh. wis ilang mude wis pegel kitane Enok. enak tiwas kita masing jeroan nembang ngelik-ngelik kodi kori-kori juga ya metu lanangnya kayak langgarangan Alah. Ya dewa. Ya saking bewa done beli mikir. apa sih Harap ngamen maya manang pasar bangkir ta ning desa-desa ning alas-alas ngamen. Ya mangsa ketemu karo wong, paling karo satuan. yakin mampan ki juragane satuan Terima kasih. sangit bae Oh, kuno Dalangnya cilik-cilik. ya rane ken sandiwara unyil. rokok kena abang aku sing upload ora ku je dalang ku kudune sing cilik-cilik sebabnya apa kan pakai dalang sing cilik-cilik tuh agak beli ketenger Ora jelek-jelek apa? Aman-aman hari jelek-jelek utang. bro kita gak sewidak loro juta Oh ya no. Hei, Galak-galak tapi sira karo bocah wadon. ya buku harus waspada. Dari wong tua ngomong, singaran curiga tindakan sing waspada. Kowe cesedi. Wah, iya lu hari ngomong. Ngomong apa sih? Posipati celarak ya ces. Ya dade bakaken kulambe sumber air, congo. Sumber air telambe sawan besek. Cek. Ya toli mau proksira. Ora apa-apa. Di kana? Oh ya Pak secara kita kak. Tutu wadon bener kini Bang. Wis nebak kita ki. Lah ya dewa kabaran ketemu kalau Mayit. onakan mahjid. Oh, jaja sasa bae. Ih, wong wadon ku mau ning kono Bang. Wis sira mamatai mana-mana bae nyoan. Hilang kini. Hilang. Hilang mau ning kono. Ari kuning guri sira sapa? Aja no kalah du cocot mah. Ngarani kita bibitane lenggarangan. Iya. Ternyata kin sing luwih parah. Apa kok? Bibitane uladot. Oh. Singari nyokot tuntune kari, lambene kumik. enak gak uladot Apa sih? bisa nyedot ke sembarang Aja mono-mono kak ah. sir sing arane kita uladot No. Tuh. Ien. No. kau dingin ketua Sing cetar ngomong ku. kau dikit bang ketuanya kita ku bener beli sihat Bener nih kan? masa luru dalang blesak maning Bakal dalangnya bagus-bagus ku genai orang ning kene. Bakal sing bagus-bagus mah genai kan ning kanak-kanak lang. Bakal ning kene iku sandiwarane katunggal mah dalangnya ka tanpa daksa kabeh. hari ngomong bocah konco Ngomong tambah daksa ku priwin maksudnya ku. Maksudnya kita mah blesak-blesak so.
Iya wis bagian blesak-blesak asal laris. Sing penting make duite nang ya. Pakai cocok Bener. buaya ganda kuno. Ah. Ya bagian wong lagi Bagian. mah. Bagian cocok teh ambak. Apa sih? Sangkeme aya ngablak-ngablak anus. Tak pantung karo trumpah sih lah. Iki jare mboke mah kang ganteng-gantenge manusia nih. Lah iyalah, kita kan dilayakan nih sama karo bapak. Tulung wong kene sing pada meteng tingelinga, Bu. Bu katan jebral bebayi, raina kaya begini bisa blesak. Apa ya tengeling ko? Hah? Tengeling ko. Belas wong kene ne. Wong meteng sesambat kah? Iya, sesompat maning. Ya maksud aja tinama tinamung anak Iya, putu. bener. Yung semenarai semenang ayasnya bagus ganteng. Semono rai ngayas-ngayasin kan. Ngayas-ngayas kunan dawong derek cerongoh. Sing nyayak. Oh. Nak lagi bengen mana aku dina bae ning ngomong lah. Oh iya kita gaweru. Cek wae. Kita gaweru yakin. Di Etse. Kian ki dalang viral ning Facebook. Bursa transfer. Di Etse Iban. Tak cuak cunguri lang separuh sih. Aja kamu. Ana sing ngarani anakan kosim nih man. Iya. Iya. Anda bapak kita yan ning kanak kita nang kaya bang bangene ganing kaya na kosin. Rongok na, udah beli lagi mawan bapak nih ngarep kesasar menek kok. Apa sih? Yakin. Sangka ada sandiwara Dewi Pantura. Lo. Sunga nagajaya kan makan. Iya disangka ada sandiwara sebelah menggok menek kok. Bang, bocah ki bener tak beli sih. Ya bener jare mbok bapaknya main. Lah kita beli bener mabudaan gini nok. Iya. Dudu mengkono. Oh nemu klambi gamak ning sampiran. Kinki. Weh, bandul swidak loro juta. Sing sampiran. Barangan nih man. Barangan orang ngomong. Warisane wong mati. Temenan-temen ngomong ya. Oh. Alah sira kok batirisan plak ninggol. Dodokan ke. Barangan, masuk kita waris wong matiin. Anyar. Anyar kene. Oli gawe ni sapa? Oleh ngemet lawon ning kebuyutan lah. Yang kita kentam. Dudu mengkono. Sing artine diarani bocah bener. Ku delengen. Lah! Ya! Rosot. Wis karuan kita lagi derdeg bae sirakin kita ngeplas nang gara-gara cangkemira. Aja tolong. Aja tahu kian. Wis geger kalah. Kita maaf. Apa sih? Geger wis. Oh geger sirane gara pandi teboki. Rongok kena. Ari konon kayane puro wasi kaya akrab kah? Apa sih? Kenal kon senok. Beli. Ayo beli. Mau kaya weru. Pernah nganter ning Mika Jitarwini. Wah! Wah, semua ngomong milalati ngomongku. Ora apa-apa ko. Bengene maning kene ya nang ya. Kene Bang tahun pira? tahun 94 Bapak Tarisan. 2000 nek Bapak Kosim. Kebalik kono. Hah? Busokku kebalik. Oh iya tahun 94 Ya. Bapak Kosim. 2000 nek Bapak Tarisan. Nah, sakine Sakine Bapak brosot. oh. Aja bapak sih menok. Mong. Gila. Ika. Adi nire kan nyusul. Balik nang esok ke sekolah siraku. Salah genah siraku kana. Mene-mene anak apa balik ke kesasar di dalan itu lucu lu sirah. Ucakku. Monyong rongok kena. Ay monyong. Kin man tengah-tengah kini nyenganan. Sing kana dolan mene. Mulane kita mah orang meneng ni kene sore aku. Apa sih? Wate sing ana nagi. Tinggalin. Nok, Non. senok ku wadon asli. Sembarangan ya wadon asli lah. Sing bener. Sing beli bener pirang-pirang. Sebabnya curiga kita. Curiga nih. Mau lagi ning laut disuduk ning satuan laut. Mendarat di udag-udag maca. Metu maning bedul. Tutul kuno. Untung bae renggene beli metu. Lamun metu galak-galak kuno. Tutu gagalak-galak. Lamonan bedul karo rengge metu. Siran ako kala saingan. Udah
Mene ka, aja ning pojok bae. Mbong. Kita mah trauma bak ning pojok. Apa sih? Ane ke bocah wadon nak kontrak aja wedin usiran nek sing bener. Priwen sih. Sopan karo bocah wadon. Semene ki sopan kita ki. Raine wajang wedin ninga. Lah. Bocah ki sing ngewit bir ya. Artine sirane ku sing lindri. Sing lindri. Nah. Sing luwes, sing pantes. Iya. Nah. Lepas kayak ono nilang. Lemes salah, akas disewoti. Ya ilah kaya dong, kaya ulah ora. Are kun kudu kaya apa kitane? Cangkem aku aja ngablak wae cangkem. Kok ajian laler kok. Mila hati silaku ya. Begini salah, begitu salah. Sedekku sopan karo wadon mah. Nah. Anu, rai kun mana gara cek aja kan ya. Recek dong kita tukang kayu. Rainya kayak satuan kewanggung. Ya wani, Bang. Wani sewidak loro juta ka, Bang. Mana kok? Oh, Mosok aja narik-narik be. arep tak popong. Ah, Arep tak popong tarep mene dhewe. ah. Lalu ke satu, lalu ke aja. Mosok mana kan ada mana? Iwan ada mana? Ah. Lalu satu beradaan kos-kosan. Rek. Kok wis sirane ning kono, kita ning kene. Oke. Bapak tua. Iya ndak kitane togok ceronga. Acang-acung ngomong be. Maksudnya mesen oke asli wadon. Warawadon, warawadon. Nok jagat ki bengi nok. Weruh. Beli wedi ta manjing-manjing ning alasku. Di senok mah. Nok. Apa? Sing ngarane wong wadon iku nggawa barang sing gampang gompel, gampang pecahe. Wah, sowak sirama. Oh, soak je. Edan sirama dadi wong lanang kok. Alah beli terima diwarai. Sembarangan sih. Tidak nak ngomong ada tutugakan ragat aku. Sakane kitane maling gawa-gawa piring, gawa-gawa gelas kok. Mulane ganok ambiran awet telah kini aku bakal diwarai sini. Ajang lawan. Matur kita karo sira pada bae wis. Maksudnya sendok ku nggawa kuwen kununok kuku mahkota. Kian mahkota. Duduk. Salah sih anak maning. Ya mahkota wong wadon ku nggawa mahkota sing paling berharga. Kota undas. Iya. Pak kamu ngadon gawa kehormatan. Nah ya hormat aku pakai mahkota. Ikut tangan di. Lepas sih. Kian. Bu. Coba done maning ya. Kita nih belum ngerti. Yang kita kan lu ngerti. Lu ngerti. Aja kene, nganang pinggir kali kah? Budak kita ngomong hee kah? Enggak kau silem kepaya penuh duit cowok. Ya sangit belum ngerti sing mau kono Sampai kita nih kaget. konon Lama belinggatan. ya nyatet. Bak kami kedemek serong. Oh. Ini. Demak Apa sih? ucap kita sing deg-deg gak sampai piarnya. Bapak ngomong. Sekarang ah. Selama gampang duwile. Sira nyari apa seberangga pergi. Pengen luwih parak. Ya pengen tinggal park ya Parak wis parak. Apa? Lambine ireng. Ih, Senok lambine ireng. ireng. Ana wangsalane. Apa kono? Ayam kate, ayam cemani, Artine. pada cilike. Lu dua salah pun. Apa sih? Bocah cilik keluar ya ayam kate pada cilik Pak. Maksudnya ireng gula Jawa. Artinya Wonge ireng gawe. patah. Aduh, kesrot ya. Wah, bisa ngomong. Sabarane Sira sesapa? kita saba. Oh, sabak siarannya no. Astagfirullah. Kan maula cerongo. Masa sabak wana. Oh, Wanasaba. Sekalian Wanasari Bangkaloa. Seneng kita nih gawe bocakin mangkel lagi seneng. Wana Sabawana. Wah. Ababe ki mambu tekan kene di ningeling. Yo kita sing nang pojok biasa bae, hitung-hitung parfum Sikat gigi gratis. beli si sire lagi sore nek. Lolor dadusi. Orang nemu sumur ya nggak? Apa pang sumurku? Jaya dus. Iko panitia sebelah kanan dengan terbuka. Oh, enak ngono banyune adem. Ya iyalah. Bocah aku mau bawa kena banyu ku langsung meriang hati si bae no. Lu adem maning baka ketua panitia balang nyangklop kah? Iya. Oh, amplop pembuka.
bukan. Nok, Nun, siapa? pengen weruh. Iya. Arane Isun. Heeh. Arane Isun. Arane Nah. Nah, sir. Nah, Arane nah, sir. Potong bayaran 5.000. Temenan begini enggak saya ya? Kita baru kenal Bang. weruh kita gah. Siapa? Siti Winangun. Oh, Siti Winangun. Iya kasih piye. Oh, Siti Winangun. Iya, Ora pantes ah. Ganti sejene. Dana Winangun. Dana Winangun Mares ora. Apa siarannya kita? Gara-gara sira sing delang raine sira kayak kononku. Sampai kita nebeli kelingan. Emang kita ada raine privilege bagi Allah. Lain jemberakan ya. Hei, Aduh. Tepak tepi benar baik. Wis karuan ada dampane ditepak. Siapa? Ratu Winangun. Rene siapa? Itu ini. Ya nu mah wong semene ki ya blek kebuang-buang. Ji, Ya uruk dibuang kita mah. prima dona kuno nang. Ratu Winangun. Iya, Artinya cocok temen karo Wandane. cocok malah benira aku dawa. Dudum. Cocok. Nah, pai cocok konon. Cocok Tuh temen. kita na ngomong karo bocakin lambene melu monyong-monyong bae. Jate nok. Enak nok lambe kaya kene sing diglati. Dilatih buser. Lu sudah. Bocah kaya kenen gak yakin status sama rabin aku ayu. Oh, ya. Sabar deh ngene. Rangda perawan dua laki. Cuman nok ora lok suwe di rumah tanggaku. Kini Ya bakal wis sadar bocah wadon ngejak pegat. painganan. Yang siraga pada orang bulan yang ngontrak. Bocah Korea papa kelok ya konon. Bukan mono. Rangda perawan dua laki. Kita Ah. diarani rangda kena, diarani perawan kena. Oh. Berarti wong wadon magel. Apa? Ya ku rangda beli perawan ora magel kini. Ayo benar. Rokok kena brosot, brosot. Lolo. Diarani rangda kena karena ning omah dhewe kan bae. Konon. Iya. Wong wadon cap kupu-kupu malam. Kalau ni wadon madon. Aku cangkem. Mulai digiyak kita mah. Mulai giyak ini. Kupu malam. Rokok kan. Kupu-kupu. Pucak ketinggaling. Wong wadon nak kas temen tangane ya. Sih bakal nganggutan diwarai ngocek, mau Kocek. Kira-kira kita ada apa? Nun. Kita ki statusnya perawan. Iya. Mau ning omah dhewe kan. Konon. Jadi diarani rangda soten. Ya. Konon. Iya ya. Pokoknya demak maling raine. Oh. Songit sama. Ada bocah. Berarti masih dewek kan? Masih. Berarti demenan nih mainnya ya? Sira kayak pengen cocok ya yane mah. Apa sih? Kita mah mene-mene ora lagi ngoleti demenan. Konon. Ora lagi ngoleti rake. Ampun. Bener. Wis saking. Untung bocah dewek kan bae biasa nopeng bocah kuno. untung kita nganggone rok ireng. Lagi pengen ningorkan dari penari ular. Untung kita nganggone roke ireng. Ora ketenger. Ya ora. Mulai singit mau tahan besoten ora. Abang mau diseruduk. Bang, lebakin telah sambunnya kayak nisor. Ampun kayak ningsor mah ndok kucing. Bocah kok ngomong sembarangan desa babana. Non, Sudah aku lagi apa? kita Iya. ke tujuannya ke arepan glati bocah wadon. Mulai tiba wadon. Iya. Ya, ke bocah wadonku. Kaberan mulai. Sinden wadon. Ndi, Iku yang. Sabse. Iku yang halo cantik. ditinggali. Bukan kena disingkang. Rongo kena. Ngoleti bocah wadon. Iya. Ngoleti rabine ya. Beli. Oh, ngoleti gendakane. Ora. Si ngoleti siapa? Glolati dirimu. Dirimu. Kok saking ngimpi gini sirake. Ampan ketemu nih kene.
Kamu kan wadon, berarti Iya. kita bisa ketemu karo kamu. Lamunan si Rawis ketemu wong wadon garapan apa? Jujur nok kita mah. Sing jujuran nang brok pira konon ka. Awit pertama, pandangan pertama. Awit pertama pandangan pertama priksi. Melihat wajahmu indah bagaikan sang rembulan yang menyinari terangnya malam. Aja cukup ningkarina. Oh, ora papaku. Kita ku. Iya bro. Anak prak-prak kau ora bocah. Bisa kita jangan enggak? Garap kenapa drai, garap kenapa? Hah? Asli, ngelap-ngelap mana kita nih? Kita demen. Nah, menjual ayam omong sudah memuter-muter. Cing matahari, bulan, bintang. Ucap. Demen nok. Kok dingin gak kita masih ngelap gara-gara tingkah laku sirah? Kok, Kan langsung ngomong temen. tembangi betul dan sakit. Wow, Hey. demen. Aja dulu anak jam sana sing duwe Rudin. Pengen aja. Zaman sekin kayak di sinetron kan. Priwen. Indiaan. Indiaan. Iya. Tumejane ketumplek segae Hari bocah beli dan belaratan kabeh. ketumplang segan ya kodak beli mangan tau di sirah dalange. Toshiba. Oh Toshiba. Merek TV Toshiba mak tampak lainnya sih lah. Alah bae. Ora mau kono ndang kita mah demen wis pokoke mah. Demen Demen ning senok. yang kita. Iya. Lamun kita nih demen priwen, lamun kita nih beli demen priwen. Waduh ya rugi sih rak. Rugi nih. Ya masa wong ganteng kayak kene ditolak. Akeh wingi akeh perawan pada bunuh diri, Gara-gara rangda pada tabrak ning sepur gara-gara demene tak tolak. ning siraku. Iya. Lagi esuk nok. Udah bocah wadon nok. Bisa kan gini. Iya. Nang saking ganteng ya. Wis ngantri udah bocah wadon. Nang saking kasepe. Tuh, masih papana kadro kayak aku. Oh nang saking ngefene. Orang ngepen norapang, ngepen nang apa? Adi mau sih. Nang udah sote nak utangnya bocah. Ku bocah kuwi ya lah ya lola ka watu-watu temen tak serawatan tok. Kesrat. Telangan bening Facebook ya. Iya. Selalu di komen. Diberesi dong. Beres dong. Suke ki balik ke melu kita yuk. Emang Apa sih? bilang dikomprang. Rongokna sababana. Nun. Lamun saestu nih awakmu udah dekat tresnan kelawan isun. Tak terima. Yes. Yakin? Yakin. Tapi tulung nok. Apa? Kakang pengen kayak mau kah? Hanya mau perversi. Senok kah? Sira ada ngomongnya aja apa cakepnya. Apa sih nok? Apa bacet. Oh, pingsan. Ada. Gebrak nang los. Temenan gebrak los. Ayo gonok. Ayo mah sih. Mau kah? Arep ngajak pindah ta. Enakan senok kah? Enakan priwen. Mau kah? Anong-anong. Onang-onang. Oh ya brok nang. Sengit nama. Pengen hiburan. Iya. Sabawana. Lamun pengen hiburan ketepatan ning bangikian. Prevensi. Duwe gawene wong lamaran tarung blok hujan. Oh. Sing duwe gawe para pemudane. Iya. Kanggo para sesepuh dihormati. Hitung-hitung Hitung-hitung. ngerayakaken hari jadi Mm-mm. berpacaran kita wong loro. Orang jadi Indramayu. Kita melang selewat demang mahana bocah ki. Sabawana. Nun. Bari ngormati maning segenap fans Aneka Tunggal. Oh. Sedulur Aneka Tunggalan Vandayune sing sampun hadir Aadoni, Aadoni sing Majalengka, sing budaya Jawi. Khusus maning semono bae akhirnya kaki langsung gombrocos tangan. Eling-eling wong akeh sedulure suarane enak. Dadi wong desa pada marek kabeh. No. Suwun kanggo keluarga besar Heeh. sing duwe gawe
warga lamaran Tarung Blok Kujang. Nok, Nun bener senoke demen. 50-50 asli ya mah. Oh, 50-50. Ya 50-50. 50-50. Priwen sih? Kakang mah yakin nok banget demen pengen kakelakon rumah tangga dari siji. Kue yang temen senenge kayaknya ku pas lamun jenok jodone Iya. akang. Honon. Kang. Ya, Nun. Kawarwana ning sampeyan. Bab masalah jodoh ning waktu kinki ora lagi tak pikirakan. Oh, ya wis, ini bapak. Ada tega wong daw ketemu, ada tega wong daw amprok. Ya iya. Jadi najan ngomong demen, setengah mati, yang ngandel rada ora percaya gah. Cuma ki memang kene nok. Apa kuno? Masa belum ngerti. Yang ben senok mebling Nega, ngerti. Oh, yang lengan bangku. sepi. Ya Wong wis bener. pada bubar. Iya. Juga, Juga garap di sih. mang menit. 5 menit. Apa jawabannya kok? Ning sor wiwitan, gawe kenangan, najan 5 menit, keinget sumur urip. Orang hari ini sampeyan mau wis gawe kenang-kenangan. Madu janji bareng akeh sing ngormati. Kin gawe kenang-kenangan jeneng sor wiwitan. Atembut temen kan orang di belakang lamuk. Jujur kakak ndeleng senok. Laksanan ndeleng pala cute nok. Cih, yen pala Wowoan cute. asem. Keringetnya bae nempel ning tangan tek dilet rasane yang manis. Wayang temen lambene apa maning lambe sore. Sabawana, Nun eling sirang ngomong. eling nok. Sadar sirang andika. Kakang sadar wong ayu. Antara isun kelawan awakmu durung muhrim. Aja macem-macem sirake. Tapi bagian jare kakang ngajana durung mukrim ora dadi suatu penghalang yen wong loro pada senenge wong loro pada nafsune pasti dadi wong ayu. Menghalalkan berbagai macam cara. Alangin orang semoda mengatipkan mata. Wah nok Apa? sirajak ayam jago karo ayam wadon yen pengen laki udak-udakan dingin. Soak sirama. Ayo nok. Ayo Ayo. sama anak. Aja. Cerita tekan lengburungan dira pecah langkah sing bakal krung. Ayo Aja sama. Mau. Ada tolong. Ada tolong. Mumpung kita ning kene laki-laki nya. Kagian. Nurung wae Bisa nilambe dawa. Anda dapat kok kita malam benak kau limited edition. Melas nurunan bae. Soalnya masih sambatan. Winangon. Oh dikit bu. Ibuku dulu kariku. Sampai aku sorry seboknya kita pada kontal kape. Gak mau dibenerin dikit bu. Abi tenggengan nih kan. Mau sih dicerowok ah. Gara-gara pocakin banyak sing gawe ulah. Sira wong masih perawan. Durung duwe lagi. Lagi apa ning kono kok? Heh. Lagi ngeladeni wong edan bu. Lah, mau edan doyan. Bedi bae kita mah. Pada ada sing diserang bokeh kita dikit galos ora. Kedekin mawake. Kita mah sampai ngap-ngapan. Oh, cangkem. Ayo banget masih kurang masuk. Hei! Sakit akan. Cerongo nih wong tua kok. Apa sih anak bakal kayak saya beli pejat bokongnya. Lagi-lagi lah sampai kita ngomong nyembur. Ayo sok lah membelisin mah. Apa sih bu? Ayo sok lanjutakan maning. Bu. Aduh ibu. Pada balan waduh. Ibu Bibi. Bu. Kalau rongongan Rainira kok. Rawa kan orang ini aku. Kukuan ko. Kuku. Bang. Konon. 101. Mana kita ya karo ini. Katanya metu. 110.
Si ngawit bangan kuana be ukurannya kayak. Apa sih? Ya bapak kita semana? Iya. Karena semeni. Ayo bro, nang ayo bro. Gini kah? Bokeh. Masih dalang sambatan dari ngomong ceplok-ceplok bae. Orang ngokaken. Sandiko kula Ibu Bibi. Buru beli wong wadon kini siapa ku? Siapa wong wadon kini ke? Kulku. Sama ya. Ara. Tembelek ke kita kuno. Oh, Ya tembelek. Ibu masih bener sih bu. Anu maksudnya mana anak-anak? Inaunganku dorong itu belak. Iya anak gendogeng. Toli. suke gitu ko sendal anyar ya. Jeplok. Kayak wong kantoran bae ngaku sendale mengkonon ku. Ya abad tarisan bedoyan emang ngono. Ibu, ampura kula bu. Harapan mendi jaga tengah wong miang-miang ku. Mulai di kakang sabak king. Wis balik ka maning belos. Indah wong edan kin urusan ibu. Awas ka bu. Bu, Pegel. ano temenan ko mah, edan ako. Sebab aku sing nagih ibu. Temenan edan ako. Turu yang gila-gila bae sudah mau. Sungito kon. Ujuk. Mana balik? Non. Duduk anak sira. Us iya ko lo. Tamak lain na sira. Masalah ba mo? Balik mana balik? Bu, hati-hati ya bu. Iya. Soalnya mabong gering. Setan ko lo. Cang sira nak ngali bre. Ya ngalek kita masih mau ke ngalek kita ngali mendi lah kasih kuat nebuse. Ngali sote ngali genai. Ay, ya kada mendi maling nih karena diumbangi kena diumbangi. Ketak lagi berulang. Ketak lagi. Aku tinggal. Bu. Balik. Ibu. Balik. Salimora. Ulah lah. Kalau sana bakal cilik tak blebesakan yang lem yuyu basing dongor. Setan ko na sira ko. Sampai certir lah niki. Di bodoh-bodohan. Ay, maaf po. Maaf po nga rin. Po, hati-hati po. Minggir nok. Bagja temennya nanya. Aduh. Bocah delap. Bocah cerongo. Perlu beli bocah wadon mau siapa ku? Ya berubah ngomong aku ular zaman si perawan. Babu-babu kuno bokeh sira pak. Bibik ini bibik, ibu bibik ini. Ibu Bibi. Ya Allah Ibu Bibi yang gembleng anaknya kayak cekek. Ponakan kesrot. Ayo ponakan. Kita keponakan. Oh. Kinki bibi kita. Begini. Ya. Ya tua ponakan nih. Dandan matak tua-tua kaken ini. Iya. Angger bae. Berapa? Ya, Orang mau kaken. Bakal mau ka keturunannya Ibu Bibi. Ah! Ayo cangkem kok sih kayak lawang. Anak sampean kana. Anaknya Ibu Bibi karena cong. Ya dewa. Serongo bocahku. Untung diuntung. Ya untung di pada belesat. Untung beli sampai manjing. Kita ki beli kenal leger kalau bocah ini. Di pada manjing apaan nek? Apaan nih? Jadi kan kanak ibu bibi. Anak sedulur karena cong. Kan kaponakan isi pada baik. Ya iya ponakan. Ari apa-apa ku. Lahiran kapan kudu bu? Ini ngalas-alas lah ya. Serongo. Orang sedulur tegel rainira ku. Ampura bobokat kulah kududu sedulur isun. Soalnya kula mau beli weruh. Kula kis dari dewek mah lagi ning kene lagi ngembantu duta wirana. Yang kayak anu bae. Yang ngemban tugas konon. Ngemban tugas. Iya,
Jong, embu sing ngemban tugas, embu si miyang ana tujuan, tapi kudu inget ditakoni secara detail wong wadon mau ku sapa. Untung durung terjadi. Lamun terjadi priwe kone, Jong? Ya ampura Bu, ampura. Arya Ampura mah wong beli apa? weru, ada wong beli weru maya lak kapadane ora Bu. Ki Bang. Ponakan ki. Ya. Tak ngomong tak emban lagi. Ya apa sih dodokku? Ya dodok ora sopan sampean yang warai bari ngadeg. Kangen. Anak siapa udah? Kalah bae ya. Anaknya Kakang. Oh, anaknya kakak. Ya. Siapa yo bapak kita kah? Siapa sih ngarannya kah? Ku beli karo kakang dewe kabel kelalen. Asal Aku lo masih kan dulur ketemu. kuno. Ngaku masih dulur yo ngangga. Siapa sih bapak Nira arannya kah? Rawa. Oh, rawa rontak. Oh, rontek. Siapa? Rawayan, kirawayan. Oh iya. Karena lawas beli ketemu-temu, Jong. Iya mati karena bapak. Mati. Mati wingi. Mati wingi. Iya. Sira si mangkat. Ya apa-apa. Ya maksudnya kak kita ki mangkat soten ki lagi kelandang lantung. Jong, sekian mah daripada kacung ya. Gawa amarah, gawa nafsu, lirening kene dingin, istirahat, tenangaken pikiran lan atine. Kula bisa tenang Bu. Kula bisa adem pikirannya. Ya, Kelingan lagi cilik. apa lagi cilik ya? Di kudang ning kanjeng ibu bibi. Bari di konon. Apa mau kon? Kurane meremelik. Ya, Ya di meka. Di Di Mek. kudang toli ibu bini kan nembang. Bang, kono. kali ngomong dimban be ya. Di kudang. Jong, iya lagi bengen ibu bibiku eman usaning kacung. Aduh emane lah kapadane. Sampai sekian dewasa, duwure ngluwi-ngluwi ibu bibi pada emane ora bakal hilang. Yakin? Yakin. Cang bukti kena Arep di kudang, kangen karo suarane ibu bibi. arep digendong. Waduh bakal gerem aduh. Gerem dah kita buta. Ya maksudnya bakal nembang kah? Cung, kin mah supaya tina kacunge adem, Heeh. ibu bibi gelem ngudang mung bae kudangannya karo suara tetembangan bae. Ya ya. Lagi cilik maya kena dikudang, kena digendong, sekin maya sejen maning. Lelipur pikirannya kacung ya. Cang arep tak rongokaken ning isun. Saba. Wis mari cewote, Mari nyewot. mari nafsune, Mari Bu. aja ya karo sedulur kana cung. Ah. Yen sembari ngormati sing lagi duwe hajat masyarakat lamaran tarung pangeran kujang sekabiane bocah lanang wadone dihormati. Cung, Ya Bu. mau penjalukane kacung wis dicumponi ning ibu bebe. Sampan ke ibu bibi kawung nganten. Priwe? Sing awit enom sampai tekang sekian. Suara kila karubae. Ya, singarane usia kucung. Saya mana saya tua, ya suara gak kadang ku rubah-rubah cung sedikit. Beli angger sampean mah. Arya apa-apa kok. Sekian ibu bibiki pengen nakon. Ayo Bu nakon apa? Bisa ninggalaken panggonan. Apa sih tujuannya? Apa sih dari ditugasi? Bokat sampean pengen meru ibu bibi kawung nganten. Bisane isun sabawana ninggalaken ujung kulon. Ya sampai ning tempat kin. Latih bocah wadon. Sing bakal kanggo tumbal pusaka nisun. Pusaka gumerang apa supaya sakti neki lui-lui pusaka sejenelaka sing nandingi. Jadi mau kayak dene ketemu kelawan sing dari keturunan ibu bibi. Kuan tujuannya yang sirah. Kenapa beli dipateni? Karena isu neki ngerasa demen. Demen. Iya. Cung, berarti sirah masing dua ini perasaan. Perasaan eman, perasaan sayang. Cung, ari jari ibu bibi mah wis lah aja ngelanjutaken perjalanan sing ora baik. Ora bener ora apa cung kayak ngono. Hei Bu Bibi, beli ngerti. Menurut sampean iya, isun ki beli bener. Tapi menurut isun ki banget penting supaya pusaka kalau gumarang ki kesaktiannya ki maksimal konon. Ngrungu beja bahwasane mau wong tuane awakmu sing dadi sedulur tua wis perlaya. Iya, Karena apa? ya pusaka kian. Karena pusaka kuwen. Iya. Belajar Jung, belajar dari pengalaman wong tuan yang sirah mati karena pusaka kun sirah melanjutakan sirah masih dawa masa depannya. Justru lebakian ma isun umure masih enom
jangkane masih dawa isun sing lanjutaken dau 30 sangat wong kurang segeti prawan maning supaya maksimal kekuatannya Bu. Jong, nurut segala ucapannya Ibu Bibi, tolong aja lanjutakan perjalanan. Eman awakmu. Dadi mengkonon sing dadi pikarepe Ibu Bibi kawunganten. Karena rasa sayang, rasa eman sing dadi ala keponakan. Bakal kaya konon Ibu beli sayang ngalang-ngalangi sing dadi tujuan isun sabawana. Jong, Iya Bu. wong tuamu wis perlaya. Harapan karo sapa maning lamun duduk awakmu, Jong. Ibu Bibi kawunganten. Rongokaken ning pangrungone sampean. Ya alang-alangana tombak cucukan banding krewang sabawana beli bakal pernah mundur tujuane yen durung sempurna apa sing dadi tujuan isun. Lamun Ibu Bibi Ratu Kawunganten sing dadi penghalang awakmu, Teka tepining isun Ibu Bibi. mengkonon bakal tak seret ning lemah sing dhuwur sira. Kaya ngapa Ibu Bibi ngukur kekuatannya? Kurang ajar sira. Bokat bisa mono sira. Blitak Wadon kedelenge tapi tenagane hebat sampean Ibu Bibi. Aja tepak dada rasa bangga. Pasang. Bapak Anton, simber ngaken bapak sekarang demo, ayah beyoga, bundai kuine keding, mamai kawai, no kaji dewi no pita sari cablet, minangkan bosan dekat tunggal, alon-alon maka lewat. Raini aku bisa gulat blis. Heh. Wong perang siapa bodoh siapa pinter. Jotos makarepe dewek karep ning endi mbuni endi. Sopo? Awak iya mbok kenapa pakai bokong Raini ra kok. Enak bel. Ayo. Kurang ajar. Kayu malang lintang margi santen si rasane ngati sumedot rasane ngati panitia anom mamae suciane cantika serengkang Goyang pisan. ayai arek ing pangeran kujan mentality kang duwe gawe pangeran kujan Buyang. mentality kang Jonglokaken. Suwe-suwe nek sayang lunjak. Sayang lunjak. Sing lunjak usira. Ibu Bibi. Balik ke Ibu Bibi. Aja ngalang-alang itu cari sun sabawana. Sedurunge sira mulih ning panggonan. Pri bakal Ibu Bibi ninggalaken tempat kencong. Sawangan Ibu Bibi. Pusaka. Ora wedi, Jong. Najan mau sing teglati ketiang prawan sing kanggo basuh pusaka kin. Sakin bakal geti Ibu Bibi. Najan wis randhan lima. Rengokaken, Jong. Lamun sira bisa dielingaken. Bokat wis kudu ning Ibu Bibi. Mati ning tangane sira. Ayo sok. Ampura isun sabawan Ibu Bibi. Lepakin nyawane sampean sing bakal lucul saking awak ragane. Rela mati, Jong. Ham kodam karoma pusaka kular tak sahabat lepakin bakal lepul panasnya. Ham ya Tunggu. ya Paman. Pripun Gusti Ratu. Aduh. Kita kepegel banget dipecakin. Paingana wani Apa? gawa laki nome sampean. Paingana ning ponakan ki nglawan duwe gendakan di maning kono. Rokaken. Ya. Temelan bae pun. Rai ku ngancil bae. Hei, Ibu Bibi nirak ini, Cong. Are kono. Pamane Ibu Bibi kudu. Siapa? Paman. Siapa kana? Walang sungsang. Sunan Kalijaga.
Paman Sunan Kalijaga. Siapa aku nek? Boro, sing marak-marak bewalaki ini duduk kita ku. Oh, enggak. Minta maaf. Geger maning. Hari Apa sih terjadi Gusti Ratu? Paman. Nggih, Ning leres. kene sebenarnya direne isun mung terjadi peperangan kawan sing dadi ala keponakan. Tapi sing dadi ala keponakan ora bisa dielingaken, ora bisa diingetaken. Sampean sing beli bener. Sampean ngiburi bae tumindak wong enom. Arep ngono arep priwe sing temen. Bisa menang bae, bleh. Menang. Inugare pengkonon jelas kian urusane Rama Paman. Tolong Paman, Ya, nasehatana sing dadi ala keponakan isun supaya eling aja nglanjutaken perjalanan tugasnya kok ora bagus kuno Paman. inugare pengkonon mangga sampean istirahat. Tak Ya. tinggal ya Paman. Urusane kula kali Oh, jaga. sir. Awas. Lenger tak simpan sing kuri. Tak dungsuk kening galang-galang tak kecok. Jreben! Masih ngecaprak bae. Wonge mas sering ngucap. Disambat ning arek tunggal penggel ngedrip rong jam dewek. Angger ngecaprak bae. Bayaran larang. Bayaran murah sebdela. Sapa sira? Isun Ya, sabawana. sapa wae. Iya, Sing endi? saking ujung kulon. Tujuane Arep ngelatih bocah wadon mono. sapa rani? Ya bocah perawan sanemune. Hari mau apa sing dilakuna kelawan Ratu Kawunganten? Ngalang-alangi. Ngalang-alangi. Tujuannya kita. Arep apa tujuane sira? Ngerti bocah perawan. Arep tekmet ketia kanggo mbasuh pusaka isun. Astagfirullahaladzim. Bakal wis gajak 40. Uripe isun ki bakal mati-mati. Uripe sampai akhir zaman isun. Jadi sira percaya lamun to pusaka nira dibasuh kelawan getih bocah wadon sampai 40 jumlahe. Iya. Bakal gawe kemuliaan ning laku uripe sira. Bakal gawe kemuliaan. Jare sapa kowe? Ya cara gurune isun. Oh, ya. Memang sing arane murid apa sing dadi kan ngandikane sing dadi guru kadang dituruti senajan kadang orang mancing ning akal. Wah, ya bagi cara isun maya mancing akal kuno. Karena wis ana buktine. Misalnya buktinya apa? Iya, papan isun. Sakti wonge. Iya. Najan mati ga. Tapi sakti. Sakti. Karena durung sempurna, mulane isun sing lanjutnya. Tadi sira kepengen sakti, kepengen urip selawase, batur mati sira pengen urip. Iya, Sapa wana? isun. Karwana kelawan sira, dudu bae kelawan getie bocah wadon. Dudu bae kelawan apa bae. Yen saliramu kepengen apa sing tadi agemane duweni kodam. Tentune ora usah dibasuh kelawan getih, percuma darep gawe larak ning wong sejen. Aduh, tolong. Kali jaga. Aja melu turut campur. Aja pengen ngalang-alangi. Tujuan isun kaya ibu bibi Kawunganten. Tolong balik. Aja ngalang-alangi isun. Wis dadi tugas lan kewajibane. Maro amingkum mungkaran. Fala yugorlihi biadihi wa ilam tahti bilisani wa ilam tahti bi kolbihi fadalika adabul iman. Kali jaga. Ya. Yen dia estu yang sirah kaya konon. Luput mau ibu bibi saking awakmu sing bakal nerima keapesane. Jadi saliramu tetap bersikukuh. Harap mencapai segala kemampuan. Harap pengen ngulati kebagjaan kelawan dalan kang salah. Semboyane isun siapa mana yen durung kelaksana apa sing dari cita-cita beli bakal balik ning ujung kulon. Ning lebak yen. Ingsun wis ngelingen nak. Saliramu bersikukuh, tetep ngukuhi rodaneng angkara. Apa sing bakal dilakukan kelawan sin ingsun pasrah. Bagus. Ya. Kali jaga. Oh. Ajiku song-songane ngangin manunggal Bismillahirrahmanirrahim. jagat tadi ngawiji
La haula wala quwata illa Saktiku billah. Dewa Murbaning Allahu Dumadi Akbar. Allahu jagat Akbar. kegelapan Allahu Akbar. Hong. Iya. Ya. Aduh. Ampun. Ampun Ampun. Kalijaga. Harimau si rasa sumbar. Wong sakti mandraguna. Nyata-nyata cuma disabet kelawan sorban. Saliremu sampai geletak ning basuwantaka kaya karung langka isine. Aduh laksana kelolos balung ngeri. Kayak kandek tampai si gumletak ning siti buntala lemes dedes gini. Aduh. Saliramu ngerasa kasoran. Isu ngerasa kasoran. Mulane sabawana. Senajan saliramu ngucap ngandika sakti mandraguna. Ananging singarane uwong pasti anak kelemahane. Ya. Saliramu wong enom. Ya. Beli pantas tindakan kang mengkonon. Nggih. Laisa didu bisura adi. Inama sadidula diam lihu nafsahu inal khadab. Nggih. Singarane wong hebat tutu hebat ning jurite. Singarane wong hebat tutu kuat ning tenagane. Ananging sing arane wong hebat nalikane bisa ngendalikna hawa nafsu. Saliramu pengen apa? Pengen waras. Pengen kaya waras. mau maning. Tapi ingsun pejaluk apa duweni jalukan. Apa kuno jalukane Gusti? Tentune tutu emas pecis inten berlian. Tutu jude duit. Ananging keyakinan lan keteguhan atine saliramu supaya bisa ngerubah laku lampah ning uripe sira. Aduh, kula wani sumpah Gusti. Bener? Nggih. Sing penting kula ki diwarasaken Gusti. Ya. Senajan saliramu mau wis mencilak mata ning ada pada ingsun. Ingsun uga ora tegel kelawan arane sira saat saiki. Mula semono ayo jejaluka kelawan sing dadi pangeran nira mbok menawa sira bisa waras maning ya. Priwen kuno Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waras. Aduh. Aduh Gusti. Ampun Gusti. Kula ke ngaku kalah. Tulung angkatan kula dadi murid panjenengan Gusti. Ah, pengen dadi murid. Pengen dadi murid sampean. Apa dasare? Kula ke wis ngerasa kalah. Yakin? Iya. Pengen dadi murid ingsun Kalijaga. Daun-daune nemu wong sakti sing kaya sampean. Sampai pusakane isun kiblit tedas. Aduh. Hari sira mau keyakinannya apa? Isun kesangyangan Gusti. Sangyang. Nggih. Gelem beli. Lamun dadi murid Kalijaga sira pindah ning akidah. Pindang akidah. Akidah keyakinan lan kepercayaan sira sing mau ning kesangyangan bebarengan karo ingsun Kalijaga meluk agama Islam. Bagian Gusti bagian. Yakin? Nggih nggih. Ikhlas. Ikhlas Gusti. Ora ana paksaan ing atine sira. Ora nana Gusti. Ya. Mengko tentune ana tahapan-tahapan anggone sira pengen dadi mualaf utawa pengen manjing agama Islam. Nggih. Mengko gampang ning pesantren tentune tek baiat saliramu ya supaya bisa ngucap dua kalimat syahadat. Nggih Gusti. Tangi. Aduh. Aduh ampun Gusti. Sabawana Isun. mungkin ning lebakien wis dadi guratan lan bakal dari catur cenarita kanggo urip lakune sira sumambrah ning alam dunya. Nggih. Sira mau tentune duweni asma utawa aran sabawana. Nggih. Nalikane saliramu wis dadi murid ingsun. Wis bebarengan meluk agama Islam. Saliramu arep tak upai gelar. Arep diupai gelar Gusti. Ya. Siapa niku Gusti? Harimau saliramu arane sabawana. Nggih.
Sekian ingsun pengen ngupai gelar kelawan gelar Mertasinga. Tadi sanalika kula masih ngemban ajaran kesangyangan aran kula Sabawana saking mlebuning ajaran yang sampean ajaran agama Islam digantiarane kelawan Mertasinga. Mertasinga. Singarane merta iku perilaku, kelakuan, laku lampah uripe sira. Singarane singa wis katon satu kewan kang buas. Tindakane sira pengen mateni bocah wadon sing ora duweni salah, tentune kaya duduk sipate tindakane menungsa. Kaya tindakane satoan singa kang buas. Ya. Kula semono eling-eling ya cang-cang ning sepucuke remah. Sira bakal ke asma Mertasinga. Tak sumpingaken Gusti kelawan segala hormat kula ngucapaken matur kesuwun Gusti. Tentune masih akeh tapak jasa karya kang nyata, tentune wajib sira laku kenang anggone bahwasane sira wis yakin, wis tunduk lan wis manut kelawan ingsun Kalijaga lan uga aturan-aturan ning sejroning pemerintahan Cirebon. Mula semono mengko bebarengan kelawan ingsun Kalijaga tumeka ana ning Gedung Cimat. Sira arep tak upai tugas kanggo jaga Gedung Cimat. Kula pasrah